Bismillahirrahmanirrahim. Al-Babul Khamis dari kata ilmu praktik fadilatul iman. Dalam menilai utamanya iman, bahwa utawi sing jenenge iman pilu yang dalam cara makna bahasa latas di kulul qalbi oleh benderake hati, ngestokaken hati. Hati iki percaya manut ning yo lakoni jenenge iman. Amtado milikang nerimo atau mengkulil ilmi maring ilmu bil musaddaqi lan perkara kang den estokake apa bi'an. Ini jenenge iman satu dibahas lebih lanjut bahwa iman kuwi apa ngandel percaya ngestoke lan mulai percaya mau berdasarkan ilmu. Itu rami waton percaya. Contohnya nawang ngandel nek gula kuwi antarane dhewe wis tau ngrasake gula karo urung. Mesti keyakinannya kan begitu. Padha karo wong yakin ngandel karo Gusti Allah. Iku ora tau ngaji ilmu tauhid, yo ngandel sudah ngandel wae. Tingkat pengandelane, tingkat kepercayaane sepiro, lan le manut ngestokke sepiro kuwi yo. Wong ora padha. Tergantung kalau seberapa besar ilmunya. Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa utai iman syariat dalam cara syariat wa tasdid beneran. Bahwa utai iman kual ilmu tak ngerti billahi wa Allah wa sifati lan sifat Allah ma'a jami'i ta'at barang satane sekabehane ta'at al wajibati kang wajib minha syariat wa nafil lan pira-pira ibadah sunnah. Wastina bizalati lan ngetoi pira-pira luput to kleru wa ma'asilan pira-pira duraka. Wa ya juzilan ya menang apa ayo kala yang dadi ucapake apa al iman utawi sing jenenge iman wa iman iku Allah iku ad-dinu agama wa syariatu lan syariat. Syariat kuwi tatanan atau undang-undang. Wal millatulan agama kuwi yo kepercayaan. Sebuah kepercayaan terus oleh carane nglakoni kuwi ditata nganggo syariat, nganggo undang-undang, nganggo beberapa peraturan. Maka engko arep ketok bahwa wong iki imane sepiro yo berbanding sama dengan sepiro dheweke nglakoni syariat. Wujud saka keimanan kuwi adalah nglakoni syariat. Lah iso nek nglakoni syariat mesti ya nek ngerti syariat iku kaya ngopo. Bismillahirrahmanirrahim. Di anak dina rodun agama ya din kula barang udan kang den gawe ngawula apa iman minato anti saking pira-pira taat masna bil mahdurat. Barang sartane ngedoi pira-pira perkara kang den cekal dilarang wal muharramat lan pira-pira kang den haram. Jadi sing jenenge wong kok ngaku muni duwe agama iki mesti rumangsa sebagai kawula, sebagai budak manut nek ditata manut setiap. Maka ono sing ngomong bahwa tradisi pesantren itu adalah sebuah perbudakan. Ya pemain kok pesantren, mungkin Kanjeng Nabi ya rumah sudah dibudak. Kanjeng Nabi ya tau dilokke wong. Rasulullah itu senengane nek dahar. Ini justru diketok-ketokke oleh kaya wong biasa, kaya rakyat jelata. Padahal kan kalau statusnya Nabi adalah pemimpin atau gede, ningrat, ini kalau adat yang berlaku pada waktu
ini kan beda kalau tingkai wong ini. Tapi nek kanjeng Nabi justru mati kita beda. Dengan alasan apa? Ya ben ketok nek aku ki ya kamu. Aku ki ya budak. Budake sapa? Budake Gusti Allah. Maka dengan adanya sikap Rasulullah yang demikian ini bisa nyelamatkan umat saka mempertuhankan Rasulullah. Keliru wong Nasrani kan biar ngono. Nganggep Nabi Isa itu istimewanya hampir sama dengan Tuhan. Maka terus dianggap kono anak Tuhan. Nah, Nabi ditegaskan di beberapa kalimat tauhid atau kalimat syahadat kan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Di antara Allah dengan Rasul itu memang beda. Sehebat-hebatnya Rasulullah tetap kawulane Gusti Allah. Nah, seorang hamba, seorang kawula itu akan sepiro apike dadi kawula ya sepiro manut karo bendarane karo Gusti. Manut apa ya? Manut nglakoni dawuh medhoi mangan teman. Wa dzalika utai mengkono-mengkono taat manut karo ya berusaha medhoi sing dilarang. Wa ya dzalik iku sifatul iman dadi sifate iman. Wa amal Islam, anak kuntai Islam, iku bahwa mengkuntai Islam iku min jumlatil iman, setengah saking jumlah iman. Maka sesungguhnya rukun Islam, kalau rukun iman ya harusnya lebih dahulu rukun iman. Mergo nglakoni rukun Islam itu adalah pengejawatan atau perwujudan saka keimanan. Ini kan. Cuma gandeng keimanan itu tidak bisa dilihat atau iso dibuktekke sadurunge lakon syariat atau dikoyo-koyo dhisik rukun Islam. Kok nek mengaku sedang percaya ning hati kan begitu harus dibuktikan dengan syariat. Syariatnya adalah rukun Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mula Islam itu jumlah saka iman, artinya sebagian saka perwujudan iman. Ini digawe gambaran iman karo Islam gede iman saja. Lebih dahulu iman. Wa kullu imanin utai sakabehane iman iku Islam. Sakabehane iman ya Islam. Walaisa rarana kullu Islam sabjane Islam iku imanan jeneng iman. Sementara nek Islam urung gawang iman. Bab Islam ini ada sekedar dohir. Zaman Rasulullah wis akeh wong do salat, tapi munafik atine janjane ora iman ya. Li anna Islam wa teman Islam wa Islam iku iman istislam. Lawan nganggo maknane pasrah utawa makmur. Wal inqiyad tidak ditulis. Fakul mukminin mongko te sama-sama mukmin iku mustaslim wong sing pasrah mongko dentur wong kang manut lillahi ta'ala mari Allah Ta'ala. Wong ki nek iman mesti manut karo Allah. Jadi nek wong mukmin ki mesti Islam. Kemana? Nek wong Islam ro mesti mukmin. Maka mungkin kalau digambarkan iman kalau Islam gede iman itu. Walaisa pun muslimin mukminan billah, walaisa orang sama Islam iku mukminan wong ke iman billahi wa Allah. No wong iki maca syahadat kita untuk Islam tetapi artinya jangan ora iman. Ning lesane wae maca syahadat. Lah motivasi nang utawa dorongane sing maca syahadat mergo apa? Ya ono-ono. Tetapi engko nek ning hukum syariat, wong kuwi ora kena ngukumi terhadap atine wong iki.
musuh kafir arep dipateni kok ngucap syahadat ora kena dipateni. Senajan dheweke niate ngucap syahadat ben aja dipateni ora kok niat mlebu Islam. Kuwi syariat. Lah perkara dhewe iman apa ora urusane dhewe. Kok iki ora kena ngukumi wong. Lah kuwi lak zaman biyen zaman saiki kan masalah. Zaman saiki yo ana model ngono. Contoh sih apa? Nikah. Sama wong ngaku Islam. Tapi ora tau salat, ora tau ngono terus mati. Secara syariat awake dhewe tetep ngukumi dheweke iki Islam. Namun kalau asli dheweke jan ora iman lho urusane dheweke. Enggak syariat itu mengukumi barang sing ketok, sing ketok ora iso. Ya udah kan hati-hati senajan ya ono sing pendapat Islam ora salat mati rasa dusi. Ini berarti dia meyakini bahwa dia itu ora Islam ngono. Nek pancen wujude iki dia ngaku Islam, ibadah disini. Mergo apa atine wong iki ora ora berkenan menghukum. Bismillahirrahmanirrahim. Li anna muslim mukmin. Rukut yuslimu terkadang Islam sapa muslim. Maka pada saif krono wedi pedang. Ini mau perang kalah. Apa yang terjadi nih? Nanti pada ini terus berbisa. Kordi. Ini iman kurang lugu. Walaupun api pada ini, tuh orang gue yang iman. Anggur di pada ini daripada nyopot iman. Wal iman mongko iman iku ismun jeneng. Ya tanawali, yutanawal kang den perkoleh apa iman. Musammayatin ing pira-pira aran jeneng kasiratin kang akeh akwalan rupane pira-pira pengucap wa afalan lan pira-pira panggali. Ini jenenge iman ini sebuah nama sing engko iso diponcek utawa dijabarke menjadi banyak sekali nama dan dengan akeh jeneng kuwi dadi akeh uga perkara-perkara sing dijenengi nganggo iman baik berupa ucapan ataupun perbuatan. Mbuh kuwi ucapan, mbuh kuwi omongan, kuwi iso diarani bahwa kuwi omongan iman, kuwi perbuatan iman. Tapi intine bahwa kuwi kabeh adalah ming manut karo dawuh Allah. Contoh sing gampang. Apa hadis sing masyhur? An-nadhafatu minal. Menjaga kebersihan itu adalah bagian arti mungkin resian tandane ini. Wong mati resian, ini kan menjaga penampilan, menjaga lingkungan dan yang sebagainya. Itu bagus. Sebagian kecil sekali iman adalah bab kebersihan. Liyane itu jaga. Bismillahirrahmanirrahim. Faya mongko sumrambah atau umum apa ning iman jami'at taat ing sakabehane laku taat kabeh penggawean manut ning Gusti Allah kuwi jenenge iman. Wal Islamu lan uta Islam iku bertembungan an syahadatain. Karena saking maca syahadat ma'atu maninatil qalbi. Barang sartane anteng ati wal ibadah tilan pro ibadah fungsi kalimo ya salat ada kaya ono wal ibadah fungsi kan berarti rukun Islam ada kaya ngono qaul bahwa iman iki ngono kuwi Islam iki ngono kuwi adalah pendapat atau
sesuatu yang pernah disampaikan oleh Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Keterangan ini dinukil keterangannya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Penjelasan iman ini, Islam ini. Jadi nek Islam sekedar wong harus syahadat ya Islam. Tapi nek iman itu lebih besar, lebih pokok. Kala niku sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-imanu jeneng iman iku ma'rifatun ngerti. Wa fi riwayatan iku suci riwayat Ibnu Majah. Kedua Imam Ibnu Majah dalam riwayat dulu nuduhake apa qaul zalika ing mengkono ma'rifat abdun utawi bukat utawa nekotaken meyakini bil qalbi kan hati wa qaulun lan pengucapan bil lisan lawan nganggo lisan wa ya utawi qaulun bil lisan iku anutku tegese ngucapaken bisyahadatain lawan kalimat syahadat sama kaya ing keterangan kala kang dikae masuk wa qostolani imam qostolani wa ngamalun lan ngamal utawa nglakoni bil arkan lawan piro-piro anggotane. Nah, jadi cara kemenangan iman kuwi adalah abdul bil qalbi ma'rifatun bil qalbi qaulun bil lisan ngamalun bil amal. Kuwi akeh sempurna jenenge. Meyakini dalam hati, diucapke nganggo lisan, dilakoni nganggo awak. Berarti nek yakin tok urung iman. Nek ucap tok ya urung. Nek wis yakin ngucap terus lakoni berarti yakin. Makrifat iman bener. Nek nglakoni tok nek ora yakin ya urung iman meneh. Telu-telune kudu mlaku bareng. Bismillahirrahmanirrahim wal muradu. Kang digarpaken iku anal amal, terus niku amal iku syaratun, dadi syarat kamalil iman dalam sampurnane iman. Amal lakoni dadi syarat sampurna. Ini wong kok menawa yakin tok ora lakoni yo sempurna iman. Wa ana iqraran semene ngakoni pengakuan al-lisani yika bangsa lisan iku ya ribu ya robu mertelaake apa ikrar anit tasdek saking ngestoaken an-nafsani kang bangsa ati. Di pengakuan lisan itu adalah atau ucapan lisan itu adalah wujud saka ngiyakine apa yakine ati. Dadi gambaran ati iki muni piye terus diwujudke nganggo lisan. Jadi nek ana wong muni maca syahadat loro iki nek Islam iman itu tenan. Ya syahadat itu sebelumnya sudah didahului dengan kepercayaan. Terus yakin wis apa wis ngandel terus kayak diucapke syahadat. Ada kaya mengkono-mengkono ada yang belum murah atau perkara sing dikarepaken maksudnya bahwa ikrar ucapan kuwi adalah mertelake utawa nggambarke keyakinan ati. Orang dikake ing dasar Aziz Imam Al-Hasan Al-Midaan Ibnu Hajar. Sange Imam Muhajar ron nek hadis Ibnu Majah wa Tabrani an Ali Sayyidina Ali bahwa hadis wa hadis dhaifun kan atas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala dikusubukan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-iman ta iman iku ulia menudo dari basu ta pengagun iman iku takwa. Cara kanjeng Nabi dawuh iman ibarate kaya wong sing isih wudu nalika urung dibarengi karo takwa. Lah pakaiane iman iku adalah
Iman itu kepercayaan dalam hati terus dilakoni nganggo lawat dan sempurna. Jadi syariat Islami pepake atau komplite ini. Ini orang Islam di banyak negara atau di belahan dunia yang lain rasa-rasa di Jawa ya untuk menganut aliran kebatinan dan sebagainya. Enggak ngake ngandel tok. Ngandel Gusti Allah. Ngandel iki ini. Ini ora lakon. Iki ora iman. Kalau ngomong dia iman iki udo iman. Ini ora mati. Wa ya taita wa tanzihul qalbi oleh bersihake hati ane dunub sing dosa. Wazina tu utai pepai seiman iku ala haya sifat isin. Pepai apa perhiasan. Nek penganggune sing nutupi ngawur itu adalah takwa. Nek arep pantun arep kowe wangun meneh dine perhiasan. Perhiasan adalah pelengkap dari pakaian. Nah perhiasan iman apa ya? Haya sifat isin. Minallahi tegese isin saka Allah Ta'ala fi ityani nahi ing dalem nekani pira-pira cegahe Allah. Isin nek ngantek nglakoni perkara-perkara sing dilarang dening wasam rotu utai buai iman iku ilmu minal amal rizqa. Wong ki nek wis artine ngandel kuwi buai dalan ilmu iki yo ngamal kok ilmu sing dikarepne sekedar ngerti nek ora lakon. Minal Waqala gitu sebuah Nabi sallallahu alaihi wasallam la imana ora ana iman iku maujud lima kedhe wong la amanah ta'ala la amanah ta'ala ora ana sifat amanah iku maujud la kedhe itu maksudnya Nabi nyifati wong iki ora amanah ora iman. Nah diwali termasuk setengah sebuah iman itu adalah sifat amanah. Amanah kena dipercaya. Orang Islam percaya ora iman. Fa innal mukmin tegese temen wong mukmin kula man wong amanahu kan apa percayaake iman sapa apa makhluk ala anfusi atase awake qalbi wa amalin lan loro bandane paman mongko te sono naci drokiana sokoman wajar lan maksud sokoman palaisa orang sokoman orang itu mukmin wong mukmin wong pak ahli kiamat ahli citro ahli berjani ora termasuk wong iman corokan Nabi waroda lan ngersake sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nafiyal kamali ing ora anane ora kaya sifat sempurna ora tapi kota ora tersane kan Nabi wong iki ora amanah ora iso dipercaya ora kok blas ora iman ora ning imane ra sempurna. Rawi ta'ala hadis sapa Ahmad wa Ibnu Hibban Anila Anas yang sahabat Anas bin Malik. Jadi bahasan iman ini menyentuh jeru lan ombo. Apalagi mulai nerangke bab iman kuwi nek ora dikanteni karo syariat ya angel. Ya iki contohnya Kanjeng Nabi itu mesti gandengke nek iman kuwi karo sebuah perbuatan. Ini sebenarnya karena itu dalam akhir wali krim jarut mungkin iman ciri nih hati iman itu soal iman terakhir wali krim jarut maka dari iso mulia kita nih tapi makna sekolah mulia kita gak piye ngono ayo ini maknanya jauh
Mulia kita gue kudu ngurmati, dino kudu meneh apa-apa. Ternyata sing jenengane mulyake tangga kuwi sing paling utama adalah apa? Nanggung pilarane tangga. Programane betah-betahke karo sifate tangga sing ora apik kan. Kuwi jenengane mulyake tangga. Duwe tangga kok gaweane dolen misalnya, marah ke awake dhewe. Sudah lah, dhewe iki ngrugeke terus karo awake dhewe. Sementara awake dhewe ora ngomong-ngomong. Ngono kok awake dhewe sabar betah. Kuwi termasuk mulyake tangga. Nek didelok kayane ra adil. Awake dhewe dadi wong sing tertindas kaya-kaya. Tapi yo kaya ngono kuwi tuntunane Kanjeng Nabi. Mulyane agama Islam, apike sing jenenge akhlakul karimah. Nyatane sing akeh berhasil gawe apik wong iki mergo akeh wong iki do betah-betahke pilarane tangga. Iki misale ana tangga kok enak. Kok awake dhewe ora mbales. Justru malah nabi. Insyaallah suwe-suwe dadi apik. Nek diwales, awake dhewe ora trima iki, senajan awake bener. Awake dhewe bener. Wong kono jelas dole. Tetapi iki jenenge ora mulia kita. Wong piye-piye mau elek kaya ngono. Wong kuwi dadi tanggamu. Dan kewajiban kita jenenge wong Islam ya wong sing iso gawe keselamatan ning lingkungan sekitar. Nek wong Islam dilarani tanggane kok mbales. Senajan bales ya oleh janjane. Tapi kan kuwi ora hakikate wong Islam. Wong kok akhire dheweke mesti tambah dadi vendor. Ora kok tambah. Kuwi cerdase Kanjeng Nabi. Nek didelok sekilas kan kaya ngene. Oh, so dadi wong Islam ternyata kon mulyake tangga. Padahal cirine wong iman wong sing iso mulyake tangga. Nek muni tangga wis ora urusan karo agama iki. Mesti agama tanggane iki apapun wis ora dilembut, ora kok tangga sing tangga kudu sing Islam tok kan tidak. Nah, wong Islam kudu iso gawe keapian di mana saja. Lebih pentingnya wong ngaji wong iso dipaham. Dikote perkara. Jadi delok sesuatu itu rame sudah sekilas utawa delok jabani. Pemenang ming manut karo logika, manut karo akal iki. Apa-apa yang pamitane Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe memahami apa dawuh-dawuh Kanjeng Nabi wis kadang sok keteteran. Jadi apa? Itu Kanjeng Nabi itu kan apa? Cara logika, cara berpikir itu adalah berpikir sih nabawiyah, nganggo derajat kenabian. Maksudnya kenabian itu nganggo sesuatu hal sing lebih utama dan lebih ombo maknanya. Orang ming sekilas, orang ming nganggo kekuatannya itu. Apa-apa yang dihubungi karo pengiran. Nah, ibadah Rasulullah ini. Wong kok kan Nabi iki biyen cerita Arab kok dilarani wong ora balas. Wong cerita dino didoni karo Yahudi meneng. Bahkan ketika Yahudi keluar tidur di situ. Perjuangan yang sangat hebat. Perjuangan apa? Betak-betake dilarani tangga iki. Biasa ini logikanya dibalik. Dia kan Nabi tidak dino didoni orang balas. Kok saiki Nabi didoni kan Nabi balas. Ora sah balas lah katakanlah. Kan Nabi iki ngendika karo sahabat-sahabate wae. Sahabat wong Yahudi didoni aku ngecet tenan. Ora sah ora mangkat kabeh. Didinteni. Tapi apa hasilnya apa? Ya tapi kan ora. Lalu begitu kan Nabi ini ngalah dan apa ngitok ke akhlakul karimah
ini nanti kalau sing tukang jadi loro sing tilik bisa nggak. Jadi sebabnya dia Islam. Mereka tertarik karo akhlakul Rasulullah. Ya kaya ngono kuwi sing diajarke ning para ulama sing jenenge ilmu hikmah. Ya. Ya masalah rame muncul kasus uji. Kok Mbah Anwar Mansur dawuh santri baru. Kayak langsung didatake. Ngono kuwi rasa jam-jaman rampung. Alumni beli juta. Dan mesti sami nawaton. Tegese wong dadi alumni mesti nek cara bahasa saya militan. Apa yang diperintahkan oleh dia mesti mati. Aduh, Mbah Anwar sudah umur itu.